salah satunggaling telah Prabu Brawijaya ingkang peparat Raden Trenggana Kusuma ingkang siara agama Islam wonten ing tlatah Jawi ing sisih lèn ing saklebeting rina Raden Trenggana Kusuma dalah para prajurit kandel sawetawis ing saklebeting alas Purwa saperlu nindakake ibadah wajib krana boten wonten kaya kangge sesuci anganti nyuwun dumateng Gusti kang makarya jagat lampahanipun saking kasektenipun ingkang ngasta Cisdalih Puspita dipun tapake hingga muncul toya ingkang kathah sango malimpah-limpah sak sampunipun toya kangge sesuci nindakake salat gangsal wedal lampahanipun Raden Trenggana Kusuma kalajengaken kanthi dipun dherekake para prajurit-prajurit kakung sarwa putri kang kanthi nitih turungga ingkang jejuluk Triwahyu Krida Budaya Makrabaya
Iya.
Ayo cah, kok ganti roto, agone bubarane, barisaning Tantomo. Hey, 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 hey.